Jep, kutangek nopo kebutanipun. Saking pianpun popo sibir. Pak Sibir. Yeh. Ngesakan lali janji nih. Yeh. Gendeng nikau kastur dimateng keluarga geng. Iyang bayang sukro. Mugi-mugi tang sapi naringan ngelak. Hayu ini jeng. Kalis ing sambolo. Yeh. Yang nekar kedambak. Tari lagi. Mbak Tari. Mbak Tari. Engga putih niki Pak Tari lali janji nih. Seputi Pak Tari niki bujange. Engga putih bunda Tari. Pak Tari mau engang nomor kali saking gilen. Oh nggih. Niki ngeten awula monggo. Dipun waos. Kulo wis nuju. Kulo dadi saged ta. Pak Galak Ngorosari Podang Kuning Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara niki wau diwonten pundutan Gubuk Asmara Mas Samuri kalian Mas Waris moderator Jupi Multimedia Record. Nggih, streaming atah. Nggih. Niki engkang putih lak piye? Lali jadine. Lali jadine. Iki belok piye, Bu? Belok-belok. Belok men. Oh. Menang apa betul? Nang cengang nang itu satu repot dia kemarin. Ya, gusun. Wah, ini pedes.
sombong sih ya. Masa di rumah. Rumahnya di rumah tanah. Yeah.
juga tak. Kau yang kedatang, saya sapulang-pulangku, saya sapu, ngetok ke ya lah. Aas, pokoknya juga. Oke, pokoknya pulang nonton. Jai-jai. Sana pate